bakso pas udan-udan. Cocok karo hawane iki. Bakso wajan nanti. Guri apa? Guri apa weh? Guri perpus. Udan terus iki. Tapi alhamdulillah enek. Waduh, banyune mlaku rene, Bro. Otonan lho kowe nekmu kowe. Kayak lihat kuwi. Udah kendang, tangan loro to aku tah lo minggu trut. Gede bakso ini karo wajan iki. Anu ya. Wah, ini bakso beranak lo ya. Anak pina dalam kubur. Bakso beranak di kos BB. Di belakang perpus. Nah, banget tuh. Berambangnya goreng melimpah. Bawang berambang gitu. Wah, luket pol. Enak ini foto. Oh. Minumnya es teh. Es lemon. Masya Allah, ini sambal tenan iki utuh sambal abal-abal. Sambal lombok Indonesia. Iki mbake satune mie ayam, tetelan bakso. Wah. Ojo lali karo krupuke. Kerupuk. Imam bolo tak mamsik ya. Sik mamsik.